Kowe ngapa jane, Kong? Tolong. Wis kowe bocah ngapa jane? Ah. Ayo ke mlebu nang omah dhisit. Aku baru kon ndi jane kowe? Kamu omah, Cil. Channel kae nguwet banget lho, Kong. Oke, nomor seneni wong tua bae ora duit. Ngerokok dhisit lah, ke lah. Karo santai dhisit. Karo aneh ndi iki jane critane. Oke. Penake mendhi ya. Lah, penake mau ngendi biasane? Bukti panas-panas iki. Mancing bae ayo. Mancing buluran kae kana ya. Iya. Mangkat. Ayo. Usik nyong tak salin baju dhisit ya. Iya. Kumpuli. Ayo mangkat lah daripada bundak nang omah. Wes ayo. Ayo mangkat. Jan, tulungi bae mat montore mat, tulungi. Wis, bene wonge mah ra usah. Anu bocahku celuk, bukane wong sing tolongi palah montore sing dinyatke. Payah. Ayo mangkat tik. Yo. Kat besi kat. Bocah ditulungi. Bukane matur suwun awak kepiye malah minggat wae blablas. Ayo mat ah. Selamat. Yo ayo lu, wong ndi wae lah. Muter-muter lah. Mbatan nongkrong-nongkrong. Apa jane? Ayo bilang nak. Ana semangka. Wih. Iki krungu-krungu sing duwe iki wong pelit. Colong bayu. Colong baik lumayan gak sanggup mancing. Iya, Ayo mangkat. Ayo, colong. Deleke dhisit. Iyalah. Waduh, mantara tiba. Bisa yuk, ben. Ya aman. Aman. Ya semangkane. Woi, padha apa kuwi? Oh, maling semongko kowe. Hah? Oh, jadi kowe sing malingi semongko ku ya. Woi, mandek kowe. Yuk. Ah, iki lah. Iki. Tolong. Dalang. Iki bocah iki meneh. Alah. Oh, iki. Putak nih, Oh, dalang. matane kaus rasa nih. Nah, penak ra? Dalang. Ini. Ah, sakno iki anake wong. Nih. Menan senyolong ngene ya. Aku, dalang. Iki kancane tolong iki. Rewangi. Kelas. Ampun. Bocah tukang maling. Yo ngene iki. Sini tak kandhani. Lho, amit le. Kon sapa menyolong? Ngelih, Lek. Ngelak. Iku ki udah hakmu iku. Pingin, Lek. Ngopo untunge nyolong? Warak. Warak busa kowe iki kabeh. Amit, Lek. Sesuk sing nyolong meneh. Nggih, Lek. Nyolong meneh.
Enggak, Li. Oh, nggih wae iku sing mburi. Nyolong meneh, awas kowe. Amit, Li. Iya, amit. Wis ngojo. Tenan. Balik. Ya, aja dulangi meneh ya. Yo, Li. Kowe karep ndi kowe iki? Arep Mancing. mancing, Li. Yo wis mancing kono. Yo wis, Li. Bener, rasa nyolong meneh. Jadi Dosa Yo nyolong. wis ya. Yo. Tuni yo. Pisan meneh awas kowe le. Sam nyolong. Hati. Set. Ngaran para pingin rumah tuh. Ayo boy iki kok jan ampun tenan. Yo disik lah. Karo jawang-jawang sing adem-adem kan. Gurih. Iki mah kene penake panas-panas. Susan iki lah yakin. Apa cek? Wong sing nulungi dhewe mau. Ayo wong sing mau ya. Tapi motor tok sing di unjak nih. Oke, Piye ini kerjane baen. pacal teh yuk. Mangkat. Kok wis syukur. Enak jani iki lho. Ngomong. Jangan lupa subscribe, Mas. Tunggu video selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan like, guys.